Mbak, tolong bubukno rambutnya ya. Kenapa kok buat saya anak kamu jadi? Kertas SPP, lah jarine wingi lunas. Ibu wingi wis paringi Andita duit kanggo bayar SPP to. Coba bapak bersani iki. Lho kok isih kosong, nanging duite kok ora ono. Apa ya Andita? Ora Andita ra tau kan ngene sakdurunge. Nanging nyatane ya Bu, Bapak coba mengko menawa wis balik ditakoni, Bapak kok ya isih ora percaya menawa Dita bisa nganggo duit SPP tanpa ngatur awake dhewe. Mbak, tolong pilih sapa kae. Ya, Bu. Mbak Andita wonten. Loh, wow. Pamite kan biyanipun Mbak Peni kok. Sapa, Mbak? Mbak Peni, Bu. Loh, Andita mau pamit sinau kelompok ning omah jare. Nggih, sanipun ajeng griya kula, tapi kula tengah mboten mriko-mriko. Nah, terus ditanya dia. Cobi kula teng griyanipun mitra menawi teng mriko. Oh iya, engkau yang ketemu omong-omong dari ibu dan hari. Nggih, dipun Bu kula pamit rumiyin. Assalamualaikum. Ya, sehat hati ya, Mbak. Nggih, Bu. Sapa Bu? Penny Pak boleh kita. Ya jare mau nyuwun izin arep nang omahe Peni. Nah, kira-kira ditanya dia, Pak. Bu, Andita kok saiki dadi kaya ngono, pinter goro lan ora jujur. Saya sing marahi bapak dulu tenan iki. Sabar, Pak. Sabar piye to, Bu? Anakmu kaya ngono cilik digedheke kok ora ninggal wong tuwa. Sabar rumiyin, Bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kene-kene minggu sik. Saka ngendi kowe? Kula saking Kene ora bisa wangsulan, tapi jare jenenge omahe Peni malah Peni iki mau lek sing mrene. Emang saka ngendi to, Nduk? kula saking Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nugroho monggo pinarak. Nggih. Wonten apa to, Mas? Pak saking jare kepira, Mas? Wigatos. Andita iki mau lho, Om. Adi tolong apa to, Mbak? Pun anu kuwi to gawe gelo aku rata taune kaya ngono. Gawe gelo piye to, Mas? Wong Andi tampil kang enak gawe gelo. Apik piye karepmu? Iki mau salure Mas lan Mbak. Wis sak kilan kene. Andi tak telepon aku. Wis apa maneh? Mbok dimerake sik, Bapak. Andi tak nyuwun tulung aku supaya mesake kue janu. Ya becane durung telat, nek telat sithik ya mbuh. Karepe piye, Om? Iya, dadi tambah orang tengah lu. Bune jana ki lara sesar. Soal tenang ora dikresake. Sik, jana ku sapa? Din maturate. Bapak, Ibu, sederhanipun kula nyuwun pangapunten kalau kuwi kula badhe matur nanging dereng saged. Lah kok kowe bisa kenal? Dikala Ibu ngurutku tumbas sepul kala wingi nalika dikapatan, kula sumerep jaran dawa lajeng kula turuti. Kula teraken pendirianipun jebul inggih haripun mriwataken sanget lajeng sepul wungkus ingkang kula tumbas. Kula sukake janu kaliyan ibunipun. Lah iki mau ibu jana sesake kumat. Yo ditelepon aku sak sore Mas lan Mbak saka kene. Oh, alah ngono to ceritane. Lah terus kepriye jane? Alhamdulillah isih bisa ketulung.
Yang mergo Dita cepet-cepet telepon aku. Mas, yen ora ya, Bu. Alhamdulillah yen ngono. Mau pas ketemu sakit bencana nalika arep bali ketemu Pak Camat. Terus kenapa Bapak Pak itu sing dia bayar kuwi, aku njur kelingan karo Dita. Kelingan piye? Iki mau Dita dak kon tuku obat ning apotek dalam pasti ya Dita. Lah aku mau kok ya lali ora meneh duit. Aku njur mikir Dita mau duit sing ndi. Nyuwun pangapunten Ibu, menika kala wau Arta Wis, aku ngerti iki mesti duit SPP to. Lah kok durung kok bayarke nopo? wiwit bulan Januari menika bebas SPP Ibu. Kula nembe badhe matur nanging Iki duitmu, lah duitmu mau lah iki kanggo duit jajanmu karo kita. Karo dalam jajanmu. matur nuwun Om. Wah, ya bojomu nduk. Ommu duwite akeh karo turah-turah. Amin. Alhamdulillahipun Mbak. Nggih boten kathah nanging berkah. Alhamdulillah amat melu bunga muga kabeh pinaringe berkah ya. Amin. Ya dit kesatian iki bisa hal pangeling esuk mana yen ana apa-apa matur. Nyuwun pangapunten Bapak, rikala kula badhe matur Bapak lan Ibu sampun gila. Enjingipun Bapak lan Ibu kesesa beda wonten acara. Lan siang wau Bapak lan Ibu kesesa mirsakaken Dek Gila. Iya, wis ora usah dikutungi. Kabeh ana paedahe. Bapak Ibu kula badhe matur. Iya matur. Menapa sih? Menawi parang Arta ingkang bantu bayar SPP kula suwun. Arep kanggo apa? Iya kan gua apa-apa kamu iki kurang. Badhe kula sakit anu senajan nama seperti anane dikata binanipun. Oh, menawi kuwi iku sarujuk wae. Bapak bos rujuk ngapurane ya, Nduk. Bapak duwe proses dia marang kamu. Sebulan awake dhewe iki duwe pemikiran becik banget. Bener kan kamu nagara dunia awak dhewe ora seperti kok. Nanging kanggo janu mesti akeh gunane. Alhamdulillah matur nuwun nggih Bapak. Heeh. Beras ning mburi kae engko nang janu maneh ketimbang ning mburi depan ular. Bener iku wingi batu Mas Beras kok dikirimi karo Pak Dirune saka desa. Ya seneng uga nanging yen nanden pakaian dan tukang uler kaya mbikan bapak. Nggih Bapak, nggih Ibu, jane mesti aman sampeyan. Alhamdulillah wis seneng. Mas, oh iya Mas. Iki mau sok-sokanku mrene bareng matur. Sejak ana kamu ganti Om. Iya napa iki? Mas insyaallah menawi boten wonten halangan, kula ngajeng kula badhe pantun kurang kanthi ngundang anak yatim ten griya. Alhamdulillah tasih kurang apa iki? Nggih namung ngunjukaken raos syukur kemawon Mas amugi Gusti sampun paringi kathah kenikmatan dumateng kula sakeluarga. Melu seneng ya Om. Muga kabeh sehat, kabeh selamat lan berkah. Amin. Insyaallah muga aku bakal lan bokonanmu kita lan kula bakal teko. Dongaku muga-muga bisa kasenang lan ora ana beda pangestin ing sembara. Amin. Oh iya, filmmu piye, Bu? Alhamdulillah, anak itu sehat. Ini Bu, Bapak ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sehat Nduk. Mau aku bahas mana pengen anak itu. Lan iki lho. Monggo niki panganan tak untuk alipun. Wah, pas banget iki. Ya wis ayo dipangan bareng-bareng. Mbak Dami ya melu linggo sisan kene. Ya sampun Mas Mbak, gandeng wis sore aku pamit ya Mas ditunggu pasien ning omah. Ya matur nuwun ya Om.
Salam kanggo kabeh, sehat kabeh. Amin. Nggih, Mbak. Amin. Insyaallah salamipun. Mungkin kula gunakaken. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.